aku rasa dan abot kekapan asmara hidup tahu ini terjadi tapi esok orang terlalu hidup tahu terjadi saya mati tapi kakak terima yang ini gila. Alhamdulillah marem ibu-ibu dan bapak-bapaknya deh. Lah ini gila. Kurang gue pantes lah. Sing lanang putih kayak bersusu. Sing wedok asli tanah kelahiran nanti deh. Pitan ya, asli pundi mah. Upolo lor kono. Iki sik anyar, Bu. Ibarat pasangan prayo pandas. Sing wedok ayu, gede dhuwur, sing lanang putih kaya blengkok moncrot. Kaya ngelone aku ngono ki apa to. Nek ngono kok putih. Lah iki sentimen karo aku lho delok to. Ibarat to sing lanang gede dhuwur lek sing wedok dhuwur blengak-blengak. Pelaku wis pantes lho. Ces ngene teteng adep-adep tas. Iso kowe golek sing kaya ngene. Lah pinter. Ayune gede dhuwur kaya ngene. Ngono kuwi. Nggon aku luwih gedhe luwih dhuwur. Salon kok. Mikir tak dudai wit jambu ora. Mikir tak golek kaya ngene iso. Iso. Gede dhuwur putih. Alah putih pol. Tenang. Oke, jubukan. Oke. Golmu jubukan. Oh, kami cuma Gus, namanya Gus. Lah akhirnya cas lagi patut loh. Golek masih kaya ngene lek iso. Slat maju lah. Gas jajal golek kamu kaya ngopo. Patut. Gas. Layo ngono lete. Baik, kono lah roro lah sitok panggang sing menang aku. Lah aku sitok kaya ngene. Lah kono loro besusu terbesi. Oh, yo mlaku deh, mlaku deh. Ha, oke ya. Yo. Semoga
tukang berarti wong wedok gonggot men kok iki sing rasa ora kok sing lanang malah wedok loro. iya lha kowe iso golek ngene kenapa iso anu ngono gendong jajan Iki mesti ra kuat iki wong kan sik anyar. Iki tukang musuhi semen. Ini gendeng. Saiki beda Mas, aku ora kerja ngono kuwi. Apa Mas? Saiki aku mateni wong Mas. Ojo. Loro. Iso. Wah, iki Nyapa semak-semak. Nyapa. Pedak kok iya. semak. Aku teko. Nyapa. Tanggapane mau jam piro Kang tekomu? Kang matamu. Wong aku kira aku dandan esuk lho Mas. Kok diceluk Kang. Lah KTP-mu jenenge Ahmad Bella. Hei, wong ngono kuwi kok. Jenenge aku ki Bella Sapira Mas. Oh alah. Kok iso? Ahmad Bella. Tak tonyo lho kowe kok iso. KTP jenenge Bella. Heeh. Terus ijazah jenenge medeni Gus. Ahmad Bengkel. Anu, jenenge kono tekonono. Tekonono jajal gonamu tekonono. Rene kowe rene. Hah? Tekonono. Piye? Kleru. Des kleru. Des. Iki aku sing lagi kenal tapi kompake ra umum. Raja Sejoli dan sehati. Ibarat ora tau cekuk pertama jeneng sapa, Dik? Pasti. Dek, roti. Pasti. ayo roti lho. Pasti jenenge. Dek Esti. Sini Dek. Alah. Hesti. Ora. Lakune kok kene. Oh gila kok. Lakune kok kene. Ora mono. Mlakune teko kene mlaku rono. Oh ngelok iki. Wis kaya aku ngene. Hesti ngono ya. Hesti teko langsung. Iki tukang olahraga mesti aku. Jenengmu sapa bojomu? Heli. Lah iki Hesti lho. Hai Heli. Iki Yanti. Oh, kandang. Baleni. Bella. Ya bantu tuan. Dek Bella. Kok bentang malah kaya rahmat demu kleru mademu rene lho diceluk masmu lho kleru lah Melayu. Anu kan bintang Hollywood. Oh ya bintang Hollywood Melayu Ya. Dek Bella. bocah iki ratingnya pedhot kabeh. Ya iso simpangan. Kemesraan. Pohon. Kowe pengen pohon apa? Aku lagi dadi pohon mauni aku lah no. Dadi pohon mauni aku lah no. Sik aku tak dadi mauni ya, Dek. Dek Bella. Bop. Aku ora dadi mauni moh. Ya apa? Grindingan. Sebelah wis. Yo. Lah masa to Mas? Pohon maune le bijine. Lah yo. Trawoe anu 3 iki metu anu rendeng. Delok lek no. Aja nang kene gengringan. Mas sing di acara sapa Mas? Masjid. Sapa? Masjid. Masjid iki lek sing salat kok Mas. Oh yang ono kujune kuwi. Aku iso gumun to. Ngapa? Lah aku tanggapan pisan lho Mas. Jenenge Pak Masjid iki luar biasa Mas. Kok iso? Nekone tahanan ki lho Mas. Oke, Panitia toh? Lah kaya tahanan ae. Lah diwe keplek lho Mas. Entar aku yang tahanan. Iyalah. Halo. Ganteng, ya Allah. Yo ora apa-apa to Mas gini sithik kok iso. Ini kena gipo duit kok iso. iya. Jare mano sapa? Tuan apa Mas peserta apa? Rawitan awakmu iso serekan. Apa? Serekan. Ora iso Mas. Aku meteng kok. Iki ada banci meteng. Iki ngono meteng kepindo. Kepindo to. Sing pisan yo. Ngapa? Alah meteng wis wedi sangang sasi to. Iya. Alah basa tak goreng dokter. Iya. Metune apa? Apa? Tekek.
Aja kaya ngono. Diingi diweske cempleng. Aja kono. Iki Mbak Bella Mas Ansor saged serekan jarine. Oh. Hop mas, tambah lho kok surah cetok jarak ngantiku. Telon Pak Masjid ning kene sik. Wong isih ning mburi. Enake Bu Masjid. Monggo Pak mriki. Wong iki nggih. Oh sing abang niku lho nggih. Abang ta? Jan gedhi dhuwur wae nggih. Iya apa udung kok Iya, Pak Masjid. son kok iso. Moro. Iki tuan rumah apa anu tukang son Ora lho wong iki. Ngening kono lho. Menyatu dengan Sinoman ki yo Aku luar biasa lo Bapak Masjid iki. Nyapa? Iso mengguyubi tukang son. Lah iya Wong goblok. pawon. Wong sone dhewe kok. Sore dhewe lho. Ayo Mbak Bella mau iso serekan. Ya pokoknya Pak Masjid rene aku serekan Mas. Wong isih